Ngopo, Pak? Ya Allah tolele ya ini kudu bali. Saiki jam pira? Ora ngerti wayah iki lho. Wayah wis ngaji mangkat ke lho. Aduh, mek mangkat ngaji. Asaran barang. Kok ya malah dolan ya meneh ora lek bali-bali. Bali meneh. Ndak ngono mbek kakak kuwi. Mek mandi. Kono Kak, adik ijak mandi. Ngah ngene ket mau lek ndang rasa kecah-kecah yo anak mandi. Yo, Pak. Aku beli yo tiar atus ngaji ya. Mulai gala. Ayo, Pak. Atus yo. Alah, kok ya apik men kasok mbah uncal ke pakne iki lho. Nyek iki digowo kono dikucek mbek kakak kae yo. Tir. Drika. Iya, Pak. Wis bersih nek mandi. Wis rampung, alhamdulillah. Kamu kok bisa kok suwe men kamu atus ngono wae iki yo. Satilane kok. Waduh, ngopo kamu malahan yo. Ini ngawet. Alah yo. Ya Allah Gusti, jeni kok. Wong kok lek mandi kok malah mandi ki ngopo? Malah keteh ning kene kowe. Jeni ki arep piye maksude iki? Bocah kandhane ora manut-manut. Wong kok lek makan ngaji lek mandi sedelok ngono kok. Malah keteh ning kene wong loro iki. Panten yo. Ayo, ayo.